alhamdulillah. Aduh. Ayo. Ngapunten. Yo. Ayo yo. Semar Mulya lho iki. Rombongan Johar joget lagi. Temenin Mas Dwi joget. Ayo. Mas Adi ayo. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Masur. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe aja aku malungko. Perang iku kanggoku. Durung rampung Ilopati kang Mas Prabuku marang kang waseta nabuh ngono segara. Tobat kowe wanita terhebat, ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Pangging Prabu Damarmaya, aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara jonggrang manut ason pundhuk garwa. Iya Bandung aku duwe bebono disewu sawengi kudu dadi. Iya jonggrang panyowono tak turuti. Semar Mulya. Sosis. Monggo dulur-dulur keluarga besar dari Cikarang. Ayo Mas Andri, Masur ayo joget sini. Temenin Bos Dwi iki lho. Ayo Mas Kur. Mas Yono. Lagi aku iki pokoke kudu iki. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan, ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe aja aku malungko. Perang iku kanggoku durung rampung. Dilopati kang Mas Prabuku marang kang waseta nabuh ing ngono segara. Tobat kowe wanita terhebat, ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Pangging Prabu Damarmaya. Kiret Mas Dwi ayo bablaske gebuk asmara ya. Aji sekapok Pandawasa cecek sik. Rara jonggrang manut ason pundhuk garwa. Iya Bandung Cemen aku duwe bebono. bubuk asmara.
Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Spesial buat Mas Dwi, juga dulur-dulur keluarga besar Cikarang. Sur, sur. Iya, yuk. Ya, Kak. Senenge gubuk asmara biyen kae aku andum tresno tanpa batal tanpa kloso bote-bote ke taman asmara. Nanti apa Kak? Lotrok tekan kono. Lotrok jare Mas Dwi. Oh, napa lotrok sampean Mas? Mboten, Bang. Kenceng apa Mas Dwi? Iki nyonya iki apa lagune? Napa? Mama, Oh iya, Mama, nanti spesial pasukan buat biru. Pak Mak nggih. Kok di anu bar iki dipersiapke Mas Yono. Mas Yono rasa dolanan HP wae ket mungkin. Oh iya nanti nek dadak chattingan ae. Lah iya toh. Lagune ayang-ayang kok biasane iki ya. Catatan sajroning ati dadan luntur saya merati. Pemisane ya Mas yo. Aku kowe dadi garwa pemisane. Mergo leret ning gubuk asmara. Pak Jagus. Semar Mulya lho iki Kak. Mas Andri, joget kene yuk. Ora mau media wae lho. Cecak. Cecak. Yen limat aku kelingan gubuk kae biyen aku leren nek ngecagak kebak tulisan nyong warna abang tondo isik sayang. Wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rino. Kekondone rombongan dari Johar nggih matur sembah nuwun. Oke, Mamah lagune napa Mamah? Bun,
Apa Bun, ini masih kita menunggu request lagu Bunda ini apa lagu ini? Apa? Kawin kontrak. Napa ayang-ayang ae? Juragan Empang. Oke. Ayo Kak, entek iki Kak. Mas Dwi matur sembah nuwun nggih. Sehat-sehat selalu. Catatan sajroning ati katan lumpur saya dadi kangen mergang lering gubuk asmara. Yo, Boleh Pak Jamu. Semar Mulya lho iki. Yo. Sing pas tutik. Sur. Oi. Ya. Mas Aro. Mas Abon. Ngetan Surabaya terusnya Bali Mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. Kono kok panas ya madam. Iya toh. Kaya ini nang kene kaya ini adem. Pun wayahe hak elek Pak Iya. Adam. Matur sembah nuwun. Berkah nggih. Amin. Amin. Lajebulane rusak rusuk kaburu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebante Semar Mulya lho iki Mas Tardi biar ketemu serak terus ya. Ada matur sembah nuwun nggih. Sehat selalu. Ngobengi kutha saterusing ning desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucul
terus kali nyang Semarang linci kuwus ana kandang. Kak, iki ana juragan yang berkemeja hitam. Aku Mas tak ning Ardi. kene sik. Aku rong entuk jatah kok Bu. Iya. Iki Mas Ardi nanti ditunggu request lagunya nanti nggih. Pokoknya buat dulu semuanya. Oh iya, ada Bos Bawang di sini. Aduh, salim dulu. Oh lah. nggih, iki bose Bawang nggih niki ketemu Bos lagi Bawang. alhamdulillah. Sehat selalu nggih Pak nggih. Napa? Oh ngonten. Oh siap. Mangke keburu bubar le. Mas Yono, Oh santai mawon. Ki Mas Yono pokoknya buat semuanya. Nggih. Terima kasih. Bu aku rong. Lah Bunarno. hae kok iki ra nek sing hae karo Bu aku. Cik, ayo. Cari mas tuker karo Mas Arif urung. Wis ketemu karo Mas Arif. Mas Arif. Endi Mas Arif iki? Arep nganu lu tuker iki juta iki. Lacepulane rusak rusuk kapuru nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting. Cik Linci Ucul iki sampun dipinangi pambutan spesial buat Bapak Kuada, matur sembah nuwun sehat-sehat selalu. Jroning atiku Apa siramu radosa aku kudu sambat karo sapa pun rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sok pananggonmu kali bisa kumpul kaya duwe ngene jaranan jarane ditumpake jaranan jarane ditumpake monggo yuk Aja lali pawalengku muga-muga kepas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti
Mbak Nuwun. Lan jebulane rusak kusuk keburu nafsu kasane montang manting rakate akeh aku dhewe kan kebanting Niki bablaske Lintang Asmoro, ini masih spesial buat rombongan dulur-dulur Johar. Kok bar iki dipersiapkan Cikarang nggih. Ugi ngaturaken Kendalu Mas Hamal dan rombongan Pak Timanto, pokoknya matur sembah nuwun yo. Monggo Pak Arif. Lan jebulane rusak kusuk
banyu segara aku ora bakal sirna Iya
hatiku Jumeneng wae. lali-lali malah saya malelo malah mung katon ning mata lila Lila janjane aku wis lila nanging ati iki ora bisa nampa saben wayah ngelingsir papan turu mati semu agawe bingung atiku sebar mulyane Bos Dwi, monggo jumeneng malih Bos Dwi. Ayo. Alikane Mbak Pepi ninggalke aku Rebes milih rasane ono batinku Pengen mangan rasane kaya ratoyan Pengen ngombe rasane manuk nang ulu Wong bagus kembanging jiwa lagaku Pak Rama, di Pak Rama, emang. gawe bingung rasane pikirku kadang telah bisa kena ngangkut dengan cinta rasane jerat dada Bablaske balen ya. Ini spesial buat keluarga besar Cikarang Mas Jamal. Ayo langsung ngadeg no ya. Orang ngadeg lah penak. Semua agawe bingung atiku
kecemplung kalen bang golek dik luwe becik ayo balen Sabar, kok sabar ora kesusu. Yen kesusu tandane wis mesti kleru. estu dik wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus ing ati Sabar, bola bali wis tak aturi. Manis. Yen aku jiwa terketon Ya, Pak Jamal.
sapa, Kak? Ngene buke. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Mas Dwi matur sembah nuwun. Mas Bagus. Bu Dwi matur nuwun. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang dibagi. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis kokono Wong yen ora kebenaran jarene tansah katajo. Wong yen pinuju lingsingan anane tansah Ayo, Dik. Warna pandawane ajan durung ketemu dhewe muka-muka pamuse trimo urung sakmene wae Riyen Pak Dik. Matur suwun lho. Yo, sur. ayo caikin bareng sampun kepanggihan ayo Dik nyatane jeluluh atine kanthi legang pepisahan nyatane jur padha senenge Semar mulya iya ayo Dik Ha. iya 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 diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono Enak dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga wong yen ora kebenaran jarene tansah katonjoan wong yen pinuju lingsingan
Haji, mohon izin sebentar nggih. Ki mongko babalaske anu Pak Dibejo lagune mau pacobane ngurip. Kok baru kita si ibu-ibu panitiane aja mundur dulu ya. Nanti spesial buat ibu nanti tak kasih ambiar. Enek cinta merah jambu atau bukit berbunga? Cinta merah jambu ya. Ya ki dintekke sik. Monggo Bu. Bareng sambut pepanggian nyatane gerulung atine nganti wekdal pepisahan nyatane gur padha tresnane
wong ora duwe wangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane raja rasa nelongso rasane atiku kelingan marang sliramu anggon mikir kowe rasa agawe bingung hatiku dino lawan aku tansah memuji marang ngersane Gusti muga aku suwi paringi marga kowe lan aku bisa urip mulya kowe lan aku bisa urip mulya atur nuwun Matur sembah nggih mari bejo.